Blawah celuk. Beh, motomu jane gondoken apa piye ta jane? Kurang bendol. Belawi yuk. Wis ini sopo wi kok? Lah kok sak kabupaten kok rene kabeh jane WC apa terminal lek wi. Lah kuwi ngono bareng nyapo nggih helm. Ndek njero ngono enek tilangan to? Ya demi keselamatan to, malah gak tilang. Oh, safety. Heeh. Oh, ngono. Belawe nyangkruk andeng WC nunggone telek apa piye jane? WC loper, Bos. Empate golek inspirasi yo nek kene iki. WC loper. Weh, roh to we. Inspirasi omongan kok profesor Profesor Tit. Profesor Luwe. Lala beda sak huruf Pak, lamu ae kres ram. Yo Tit.